rupa candra sasinabi. Sotoro bumi bodo hawani wungkul thank you.
Turup Iwan Pratunggu Pati Ono Ratu Sudibyo Pranateng Rat Pranudidyo Montor-montor wetan Anggendanu Kilen Kilen Pinanyungan Nasto Gunggu Rondanu Asto tangan gonggo banyu wira papan danu dusupun tulis wonten mitaken sepupun di papan soho tulis semenek mengkamatan sepupun papan semenek mengkamatani sepupun tulis menawi dalam matani papan soho tulis tanpa beda udale pun perminasi sedalang mereka udal piwulang ngambil sedalang mereka karono gelarake surau sing wedo sunggal wedo parmo yugo ke wedo pustoko rojo tiga wedo purwo kondo sekawan wedo abaroto wedo sekawan musuraos ono toro kodo to sawolo podo joyonyo mogo botongo ana caraka dung sisi wetan dodot saka kidul padha jayana kilen lan moga wetana purwaning carya swanto kandha budha purwaka kandha marang taritane budha marang apale purwaka marang kawitane pramila samangke binatanan perang budi ketetelewa kawit lasing kabet ingkang wujud gambar ingkang ngrineka jalma yaiku kang winatanan wayang. Wayang minangka pralapita wong wayang agesan tarto gegambaraning pakartining manungsa yaiku pakarti sasaha pakarti awon. Wayang kawinipun ringgit dipun kanthi miring karana dipun anggit. Anggitanipun para pujanggil rangkung dukti nguni kelebihan dan sunan kali jogo gumlaring Jakarta Raya wonten jaman ageng tiga berkabis tunggal jaman Tirta Yuga kali jaman Dwaparo tiga jaman Sengoro jaman tiga mungsa dukungnya minah wawaton yiku jaman Tirta Yuga winatanan jaman Tirta Yuga awi jagat ngkong gumlata singawang hubung datang wonten ditahan yang ada bodo ame wonten pemarnen satun warno iku Surya Condro Kartika Miwak Bawono siniki yang buat gondo gentos ingin Cino Krobowo Sukerto Topi Tono Anen Gini Gari Pundi Topo Lika Kengkai Kwadi Doso Kurwo Eko wilang setunggal adit isyali nangkung dosa wilangan 10 purwiku wibitan sinajan kata titakin diwa kangkal tongara koso cenungging pratiwi kapiting samudro kata sami angguno raras nanging buten kadya negara nuwarwati biya negara miralwoyo Dewrawati disipun panggilan pambuka minangka disip panggilan rahasa. Pramila pantes kinaya bukaning cariyos awit negara Dewrawati negara kang panjang punjung pasir rukir lok jinawi gemah arifah kerta tur raharja. Panjang dawa poco paring praja punjung duluhur kami babaning Narendra. Pasir iku samudra wekiri iku gunung negara Dewrawati kata pagunganipun ngarengaken pustabina ngenangen benawi ngayunake bandaran ageng lotur sing kang saruti nandur jinami mora kang saruti nuku gemah para kula kang sambil magu jagan siang panter kratritan ana pedhote labedatan ana sing sayane margi Aripah para kula kang semijudunune sak den kutha saking kating wiswana seketingal jejelah pipit abencuke tepung tritis
papan wiyar ngantos kating rupak sakira harjani negari. Kertoto bisa king panamuka ingon-ingon raja kaya lumbu mesok iwen. Yen siang sama gelar ing pangonan yen sonten sabang sumpering kandang pun piyambak-piyambak mboten wonten ingkang ical. Raharjo norokis weng pedusunan sami tentu wongkelang ngomong lo ketanen noro projo menti bepati sakpan kali pun susah melibera bijaksono lebih tinggal buruk putus menikmat jipang oleh projo saya ingin negara nurati negara kan gede obora dokuntaran itu jembal ladani pun kadah naren dirungan sami sumunyut semua mitotan karono bondo itu namun kiyungyun pring poyane kautaman ingat sepak sami manglungkan tepi sami tumiyung sami yosok glunung parang-arang peni-peni rojo peni guru bakal budan cikeng kinalyo panungkul sinten jejel kinalindro Ndurwati ngih Ndurwaroko sajugo nangkut Prabu Padma Nabha ya Sang Prabu Trimurti, ya Sang Prabu Harimurti, ya Sang Prabu Kesawasidi, ya Sang Prabu Kesawa, ya Sang Prabu Narayana, ugi Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Manmo dhasar Prabu Kresna. Kresna werdinipun cemeng. Awit Narendra Ndurwati cemasalinanipun balung cungcung miwah indiranya yen sawunga sawung cemani. Prabu Kresna Narendra ingkang den budi bawa laksana asih tresna mring kawula dasih. Sang Prabu karep maring dana mring kawula kang sanyandhang kasengsaya. Lire karep maring obor mring kawula kang sanyandhang pepeteng. Karung paring teken paring kebulok kang samyo keluyon karung paring bugo paring kebulok kang samyo keluwen. Nuduari pati sang prabu mio sinokan gak mungkin si gading dapat kencono. Ngagem leleme babut prinadan dan yang binatik melorot no. Sinotor enggak. Kak ayah bedo sarimpi manggung ketanggung kang sami ambil lupa toronoto. Banyak jalan ngardo wali kosa munggal kacuma di panggung yang tak koretno sinoto lenggah sinebaran tadi gendui jerusa jembatan katun kini butan lah badak kanan kiri kongas galan dari pun rep sidum samirono datel mampah potro percotan ketik rubah ingin kapel seming suan dari pesengkut di jalakan samunyo lalu burung teratak rambat Tuan Suwan dari ngabdi geding pada kematan yang sami nyambut karya dengan ratu kepingin pating terengkerang pating telengkir nimbal ganti rumah dorogo tekon damel sengering panangkilan panangkilan keraton Ndurwati sin tetap ingin sebuah ngabdi antoro lenggah lungguh sila berpestu mungkul marik lu yaya konjemkan bumi medanani satero saking parang garudo satero bagus banyak pangdikani pulang tipang geretane wasis ngadi busur nenggo busur kan sampai dipeni kekasih Raden Sombo ya Raden Wisnu Bronto ya Raden Purwo Digondo ingat saya bomongin muri jajar kalih setunggal bebeteng projo Ndurwati satira swara bumi mboten lokal kondang satira bebeteng negara Ndurwati awit satira jayeng panugon yaiku kang kekasih Raden Siyaki ya Raden Padmanegara ya Raden Banyak Kapulaga ya Raden Singamurangjaya sinten temengan sebo mengging wuri Murongo dalem patih widado putus mrewat jimpang mling projo kekasih Raden Udawa pasirkan mambak-mambak blabar lir samudra surun ketinggal jejela pipit duk dengkul tempang murongo blabar demiki tepiring panurakan sini kekang wari kondo
Srinarata Prabu Krishna miyos sinau kang gawati gading damar kencana ngantos dangu Sang Prabu dening kepareng babar sabda pangdika ing sajroning kendel Srinata tansah menggalihake sasmitaning dewa ingkang rupa sumpenan nata ndrati Prabu Krishna nyumpena malam respati iki ing manci gagat raina Sang Prabu Krishna sadurunge ndra mirsani alun-alun kraton Ndrati kelebetan sato galak ingkang midhil sing sadurunge wana greng bebondotan Jagat ikan kan rumah
kalian sembah. Kapurbor sang morben Arab sana nentang ningane wis sawetara dangu piswanmu kanthi raharjo sombo kamlunen nggih Kanjeng Rama pisunipun putra paduka kula ngabiyantara mundhe kinukuran dawuh timbanipun Kanjeng Rama sadiripun Kanjeng Rama miyos sinemengken gangkoti gading dampar kencana kula sampun sebo teng ngabiyantara diwaji pepunden kula syukur bagi sinipun. Berkapan itu ni pun Kanjeng Diwaji ngang kula pundi. Pisunipun putra paduka kula ngabdian termanggih raja. Mboten wonten pambeng setunggal menapa Kanjeng Rama. Kepareng putra ngaturaken sumping pangabekti. Sembah kula konjuk ning ngandhaping mapadha. Iya ya sombo ndak tampa kali suka renaning penggalih.
Pujo pangestuku kebat katampiyo kulub sombong. Kalau nenggek kancing jiwaji, kalau tampias tokali kalau pun dibuat mustokrom tersentang untuk pucat kengelek mau matang dengan peranojo, mungkin tak tersakan jimat rat daging kayuono, mugo mugo sombong nenggi. Setiaki, ulon undo timbalan kancing koko prabu kebunden kulo. Sun uningane sakwetara piswane jeneng para kanthi Raharjo Setyaki kawula ninggi. Kapal ngunduk sula atur katur ngandhape wepada. Piswane pun ripa kula Setyaki. Kuwi ngabiyantara manggih Raharjo boten wonten pambeng setunggal menapa. Syukur bagya sewu dimatiyaki. Kepareng rayi ngaturaken sungguping pangabekti. Sembaklu konjuk dengan daping wapoto kanjeng koko prabu. Iyo Setyaki pun kakang nampi kanthi sukor nengati. Pujo pangetune pun kakang kebat katampiyo dimatiyaki. Nuwun inggih. Ripatu koglogo rakranangini pun nampi. Kawula pun diwon sukor wetak ning pranaja dadi jimat ripatu koglo kanjeng koko prabu. Ngepenake anggone pitrak sibon yang biantor Setyaki. Nuwun inggih ngestu agen dawuh. Kang Udawa nuwun balan sinuwun Prabu Setyaki den kula. Oke, ngerjo piswane jeneng Sira Kakang Tih Udawa. Kawula niki kepareng ngunjuk sepuh atur. Pisanipun ngabdi Udawa ngabiantoro manggih raja mboten wonten pambeng setunggal menapa kepareng ngabdi ngaturaken sukuming pangpeti sebagai konjuk dengan damping bodo sinuwun pepundhen kula. Iya Kakang Udawa Kakang sun tampi muga mono mring bawa laksananing sun puja pangestuku wen kebat katampiyo Kakang Udawa kawula nuwun. Ingap di nambah stokali kepada pundi-pundi stoker matawin pranojo dan terjimat yang ngabdi saking kepatian sinur pepundian kulo muka ngejoba soko iku doho kaurut nudun piswan waduh sun awet tegak sun raket ake sak dering sun barake ngang lagi sun penggalake siang pandang rauti kakang morotol jeneng siro ngaturake ombak umbeling projo nurwati katitik saking pakartining para kadhanara projo sumrambah mring kabeh para kawula nurwati ingkang manggon ing sakjroning kidul senajan to ing gunung Parden kawula nenging ngetoken dawuh sadhepun ing abdi atur para puren sadhepun ing abdi nyun Pojok kapal wari geng sumbrot pasamil pati pun ikan ngabdian dipun napakin didamal paparing pojok siniwun. Iyo kakang maturkan pojok kawal nunun. Kawal aturakin katiti saking pakartin poro kadang noro projo menteri bupati sapa negari pun siniwun. Seduh sambil imbrah bijak seroli peding kawuruh putus berwajib pakuling projo. Iyo kakang enggi. Sumberapi pun batang poro kadang menggalengnya udah. Siang pantar ngeratir tanda gegal dulu akhiri dan wapal ngamerintah jadi para durit ingga menikah pilih negari ngerwati sawan siwan siwan para muka saking jauh ini ngelaka ingga sinun kulut gerakan dan ngeruk ingga siso bagus kakak doa yuk nurigi sumberambah kesangi yang poro kewulingan sedunung selentik itu dusun ngadusun boten-boten kewulingan sambil wampah durjono moro padu cecegilan wanu jeruntik, wanu jeselingkuh kabur tetamuran boten-boten sedaya sami saya kapti sansar mundi daikuti sesarengan ngopati kerto rahasin negari nurwati makatan atur palapuran pun ngabdi udo konjuk potkosin pun yang sukma delinang kumuking sun pinaringan karahayon atur palapuran nirokakan sun tampi agawe suko renaning penggalih nuwun inggih Gusti Pepundhen kula Sombo, kula nyuwun dawuh timbalan Kanjeng Diwaji. Moro maju kepara ngarsa piswanmu kulub. Thank you.
sangka wayahnya lagi sumarah rinangga impu tinggalkan di Romo, mrene mrene, lo kok ing semua bingung, nuringi bener kata padatan kata Romo, bener nanti nanti putro patu kau kulo pisone pun kapan macung, mangarso dah patu kanjeng Romo, diwais titik orang tadi opo, men bingung, awit pun Romo go nyawang sirosak. Dan loro projo kok agemane ganti nuwun inggi kasing ora ganti ora patut babar pisan ya sing ora ganti ora patut nggih menika paman Jayagosa kok oh paman Jayagosa nggih ora apa-apa nuwun sok kancing diwajib isune pun terpo duka kula soal nampi daun timbalin pun Kanjeng Rama mana kul kadusinan bergelap lepat Kanjeng Rama kaya sinan bergelap lepat meninggi upamio kula semer gebiari kilat muter semer kemateng datengi gelap kemat nyuri pun mana kul kadu panjang putra dimawak selo kumoloso Kanjeng Rama kok ngonon meninggi umpamnya pambengan sak lomba pinan jebol semajan ngalun-alun keterak mangto geng keter kumitir ta bendung kalian maras Kanjeng Rama iya sebabi kepriye awit putra padha klub isonipun wonten ngabiyantara ingkang kagungan purba wasesa pejah gesang kula menika naming Kanjeng Dibaji mila pisuan kula ngabiyantara boten naming badhe tagah pesuryan badhe kocak kacungjang semoga ngato katiga semoga njonggo kacemat semoga njojo boten badhe ngrantes sak luguting kolang-kaling pinara sasra ngono iya nanging pinemu sing kaya ngono iku jeneng kadukwani kejeron anggone muwus nuwun inggih Kanjeng Rama awit senajan to ingsun darbe pemenang pisuanmu naing pun Rama ra ora bakal tumindak ingkang sak wenang-wenang nuwun inggih upama srandarbe luput sesakit masa dadak pikantu pidana mati senajan luput tumindak pepati parandene Agung Pangri maring Narendra kulub sanggo nuwun inggih apa maneh sira atmajan ingsun sudarmamu wis ana pangandika para winasis sagala-galane sardula warana sardula kang mangsa marang gogore dhewe sak mandi-mandi kupas destaka ora ana destaka kang gigit mring pritine dhewe kula sambun nuwun inggih Kanjeng Rama asrepipun manakala kados siniran tirta amerta Kanjeng Dewaji mengkene yektine kulub nuwun inggih sirot madaning sun sirot putraku ingkang dak gadang-gadang dak kudang-kudang bebasa tak damu-damu tak domo-domo nuwun inggih menjang kalamon sirot darbe umur dawa
Menengipun Rama lan Satriya Prabon ora ana liya ngejaba sira sing bakal wisuda dadi ratu ning praja Dwarawati. Nuwun inggih Kanjeng Rama, nuwun inggih. Ingkang iku kula awit dadi ratu ki ora gampang. Nuwun inggih. Mumpung sira sing muda taruna sang semua purita ngobati kautaman golek ilmu kang ora tengkah kalian angger-angger negara Dwarawati, golek ana ilmu kang ora tengkah karo angger-angger agama. Nuwun inggih Kanjeng Rama, golek ilmu kang apik kanggo urip bebrayanan agung. Nuwun inggih Kanjeng Diwajeng etaken dawuh. Muga sira duwe watak berbudi balasana, asih tresna mring kawula dasih. Aja milah-milah kawula siji lan sijine kula sangga ing bendang kawula sira dadi ratu ing praja Dwarawati. Nuwun inggih ngetoken dawuh kluhuran sabda Kanjeng Dewaji kawula pundi dados jimat kula Kanjeng Rama. Ya. Yaki kula nuwun dawuh timbalan menapa Kanjeng Kakang Prabu. Kakang Udawa, kula nuwun dawuh timbalan sinuwun pepundhen kula. Kalemon ingsun disawang saka Mandra Kawistara. Lagi kembeng sungkon nandhang bojo Irawan. Sepindah ingsun menggalake sasmitaning dewa ingkang asipat sumpenan. Nuwun inggih Kanjeng Prabu. Nalikane dalu Respati Legi, ingsun nyumpena tumibaning sumpenan ing panci Gagat Raina. Nuwun inggih. Ing sadherene ndra ingsun mirsani alun-alun kraton Dwarawati gumbrutuk tanpa wilangan kewan galak mijil saking alas greng bebondotan.